warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Sore-sore, guys. Ora sido sesuk, kok nek bati kebuten. Ki mau bar tak sunduki satene, guys, karo ngenteni anu. Jatah konggone imbuh konggone Mas Wawan iki kambing pemirsa. Sing apa jenenge sing sitoke ya diijek ning kulkas. Ya mak ya. Iya. Cek ning kulkas, guys. Ora dimasak kabeh. Nah, urip dowo. Pak Mbak Eka ning kene, guys. Wonge sakno ning kapan ora entuk daging. Wis, jur. Ning kene ya langge iki entuk daging akeh kok, Mbak. Ya masih ketar 1,5 kg itu ya. Iya. Biasanya untuk ya sak itik, sak jatah tok. Kita yamen, alanya parane yo. Apa nyate, guys, ben tambah darah. Terus darah wis muntu-muntu tambah iki ya. Malah tak panggang ngono. Iki masalahan lagi apa anu ringkes-ringkes dadi sedengan iku. Untuk kloter yang ke piro iki ya. Ya sing ana wis ora super bayi. Aku ki apa tak sate nganggo anu yo. Awak anu pembesaran diareng aku. Iki tak jane gasek lho. Apa, Mak? Sik, guys. Oh, ngono piye ta? Dikecap, guys. Bumbu bakar. Kalau nek dikecapi kan mambu mambu apa jenenge? Mambu bluben, mambu kecap. Walah. Mabret mabret kemana mana. Jare sing mau to. Tare rada enek to. Sekek-sekek. Iki guys, iki guys. Ana nama sapi ro. Mbak Eka mau dikei baru bean. Mbak anu, guys. Mbak sapa? Mbak Mae. Ini Mbak, ini Mbak. Iki banyu sithik peran. Iya, lemben encer, ngoben menroto, lek kecap tok koyo kurang. Kayak sithik, guys. Manut apa jare? Aku lagi mebahke mang to, Pak. Kayak nambah ikan ben lubuk. Eh, sakit kok. Gak antuk, guys. Wong anyar. Terani aja. Ya mungkin sing korban ora enek. Ora patek enek. Patek enek. Gue nembok apa nak pemirsa? Gue niku tak anak nang ini tak bakar. Tambah mau. Gue tambah darah, guys. Jane apa yang kau bengi? Saya kira dua adu, makan yang ngekrek saya kira. Tumpang tak meni ngerti ya? Main kau sayang pun mak? Pasang dulu deh. Aku nggak pengen rong sudut darah popo nek. Gak popo mak, malah terus sudut gak popo. Yang penting. Nek awake krasa piye ya ndang diwisi. Tak bakar ae, guys, nganggo ka lho. Sing diwenehi sapa Mbak Susi kae. Bakar wis suwen yo. Ora ndek areng, areng golekane angel. Mbok kon krembiah jane ra kaya areng. Anu mbak nek ning areng ki. Apa jenenge sedep? Kayak wong nek masak nang kae lho, ora kaya ning nggone anu wae sini. Aku. Iya. Sik, guys. Iki guys untuk tambahan guys nggone Kang Mas. Piye kambingnya? Nek kambing. Kambing, guys. Masuk. Ke pirekno ya? Ku tak mambu. Mambu apa? Minyak. Oh, lu sih. Lagi acak ya, Ki Mang. Pas. Heeh. Wis mak gure sing pas-pas.
Amit. Terima kasih. Oke. Ngawri guys ya. Guys. Dadak ngaplo rantuk. Marane wis sapi. Rantuk ya wis, Mbak. Heeh. Ki nyate bersama Mbak Eka, guys. Jane aku pengen ning ngisor kono. Engko anak-anak banyak. Padha nyate kabeh, guys. Mbak Ipah ya nyate, Mbah Kem, Mbah Ru. Mbah di konten bora. Nanti itu, guys. Mari anak sing di ini, guys. Tapi yo. Tak kabeh sekarang. Wah, lah nak semprot kol dan tuh. Mateng, guys. Apa? Nah, mateng, guys. Pak tanaknya ya pemirsa ya. Nek tanak ku enak. Ini yang kedua. Yang ketiga pemirsa. Iya. Sesuk meh. Gak doyan ku. Gak doyan mak guys. Bapak no? Bapak no? Lapis gaya. Yes, matang guys. Sik guys, nek mentah kok malah jadi penyakit. Ya. Asine nah ya. Melinting, guys. Ora kandhus kok kecap ya. Iyalah. Ini foto yang ini. Ini foto yang ini. Iya. Dengan video. Saya masih klik. Video itu pentele ini bu. Dalam video sebelah ini. Iya pentele. Kita nak kafe dek ini. Ini kok tuh kurang tinggal anak bingung boleh. Kayak dia nak nangin lagi nih. Pengen nak berbiut kiunan sih ya.
Isma peneng ragi guys. Sapaan? Gua paham. Tidak mau siapa yang tadi bujunya? Ya bujunya nanti. Cek baca. Berapa ya? 2, 13. Jadi ini untuk komponen masawan ki sing ini dimasak asem-asem. Terusan iki untuk komponen berjilan ki ketambahannya guys kok kurang nek ora kurang yo wis ben sak iki sak anake ayah yo. Heeh. Sakake. Ndak bliyur. Nek bliyur. Nek bliyur ki terus dadi penyakit guys. Alah bumbune ki apa yo kecap ini. Kok sing anu sambel ya. Sambel apa ya? Bumbune. Kecap ah. Kecap ambek brambang bawang lombok. Brambang ambek lombok. Brambang ambek lombok. Nggih. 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 Kaya menungso gregas aku ngerang ya pemirsa ya. Tapi yo enak ini. Tak tanakne ya pemirsa ya. Jadi orang kaya nek iya, nek dipit-dipit yo, ya yo. Pak E aja makan banyak-banyak. Mas Goprom juga belum. Kalau Goprom tak puara nih, gue suka-suka pecah. Iya, cocok. Cocok. Mau makan ini? Ya. Oke guys, sudah jadi guys. Seperti ini ya Mak ya. Kita hitung ternyata 45. Walah mahu. Tusuk. Nggih. Walah ngene iki Mak e cara ngono durian total ora kena tinggi ngono. Melok babati. Enggak apa-apa kok Mak. Saiki. Aku tak pengen loro aku tuku gak wis piro guys iki guys. Kita gawe cilik-cilik guys. Kambingnya larangin lho. Larang. 5 20.000 nah, kene. 6 kata Ismanya tuh 20. Aku tak nggawe bumbune anu guys, apa jenenge? Lombok, tomat mbek brambang ya, Mak ya. Sik aku tak nggawe teh sik dulu. Ya teh pemirsa nek sore yo ngene iki padha ae kok mendek esuk. Heeh. Wis. Di sana nomor 2. Ini pete mau ngomong lah. Tak ngejoke nih. Ya. Tentang gage mangan, Mak. Iya, semana tangan. 100. 100 sampean. Kok ora-ora? Enggak, nek ngatek ya kowe ketok. Ora ketok, wis. Sip. Apa tipe temae? Masak di esok apa dok? Umbah kabeh. Iya tak umbah kabeh. Oh weh. Cocok deh. Apa yang gawe bumbune iku lho pemirsa. Bumbune sambel. Pi nek gak iki brambang mbok. Nanti tak sedap. Kecap apa sedap kok ireng dadi mantap. Mau diasem-asem di esok yuk. Timam bareng-bareng ambil Mbak Isma baru. Padha masakno ya Mak ya. Ijeh saiki iki meneh ngene. Wis tak ngerti. Jadi paham Pak E. Iya. Pak E nek mangan, Pak E nek kok kon mangan asem-asem iki. Ora nek sate sreteng ku. Ya Mak. Heeh. Karo rombok abang bareng. Panen tak kene teh pisan. Wis. Sapa mak? Kuwi lho jojo, anak sapi kuwi lho sapi mainan. Sampai 200 pemirsa ya Allah. Ekstra popo bikin konten kayak gitu uang. Kejuan. Ada deh. Mampai masak ya masak apa? Aku capek gua masak emang, gua asem. Asem gak enak sih mang. Kalian
Tomat, Brambang, Lombok. Apa leh? Gue kok pengen ntar lagi. Dari deh. Sik ya, sabar ya. Gue kok nyeteng nomel mau melen gini. Kak Sigo, San. Wes, Ba. Wes, pas ngaku jagrak. Aku rasih ke kuantamu ya. Gak tangguh. Tereliminasi untuk saat ini. Orang kanggu dan pengangu. Mak apa yang apa mak? Anu, banyak asin pak. Jangan malu. Taruh nanti tak kedua pro. Tak, siapa pak ayah betapa panas. Nengenya ke tangannya bu. Ini guys. Konten-konten baik kan. Wis ngono ya pemirsa, ditutup ae konten hari iki aku gawe sate kambing pemirsa. Sing sapine belum tak masak. Masake sithik-sithik diwet-wet ben nganti rong minggu. Karena yo ben gak bosen pemirsa masak mangan daging. Ya. Ayo, Mbak. Wah, gue pengen ya, guys. This is it, yo. Terima kasih yang sudah menonton channel Denny Ismaois. Tak tunggu nanti bikin tambah lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Mbak Denny dan Mbak Isma pamit. Becik ini tidaklah kotor dan juga ngapain aja sampai ngelarang ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok anak mau penutupan kok silet ibu.